Sasiraping sang hyang araka gumantos ing dalu. Jroning ratri dereng wonten ingkang cinarita ana sang hyang Surya ingkang mijil saking Pratalawarsa mrebawani jagat. Dupi tatasih kamantiwan dewasane sang hyang Surya nengna ta wau kawulusa. Wancine wis ngancik gara-gara apa to isine gara-gara mangkono kadibangun kasaputing lebu anggegeter gumaludhuk geter pater dedet mingerwati ngagak gugur gurnita kagiri-giri kedadak sirep gara-gara sareng jumedhule para punakawan saking tirta kancana.
anggitane Mbah Narto Sabda. Ya aja nglaleke nek dhewe iki asline dalang Semarang. Ngono. Heeh. Mulane sabisa-bisa kabeh Semarang. Saopo-opoe. Ya nek omahe memang laire ning Semarang. Ngono. Pak, opo? Ora arep request lagu. Anu. Request Jowo Dono Longso. Aja kuwi. Mau bengi digo karo Andro pisan. Wis liyane aja Jowo Dono Longso. Anu wae. Aku arep apa jenenge mat-matan sik. Kangen-kangenan ya. Oh. Aku pengin rujak jeruk. Awak banget. Iya. Iki ana sing lumantar WA wonten ingkang request Pak Rohadi saking niki Desa Curug 7 Bidadari, Keseneng, Kecamatan Sumawana, derek live lumantar YouTube request lagu Sriuning kalih Langgam Gelo. Ingkang nyekar sinden nomor kalih saking Pak Dalang, matur sembah nuwun nggih. Bibar niki kula aturi Sriuningipun. Enggak durunge Sriuning sing pojok kono sik. Coba paling pojok kae. Mbak Keryanti. Wis uga menjang. Tetap semangat ya, Pak. Semangat. Wah, apitan wingi ora ana lerene. Mbak Keryanti iki. Pak Keryanti. Jare Mbak Keryanti. Lah yo bola-bali ngejak ora bola-bali bareng kok iso. Ini dereke dalang-dalang. Sapa-sapa dereke. Welenge ampun supe kalih sing jenenge vitamin. Vitamin. Kula niku duwe yoga sakniki sering payu teng Pati. Iki wah seminggu ngejur bali Semarang sedina rong dina bali Pati meneh.
ikut 3 dino langsung ambruk masuk angin. Itu kirang dopingan. Nggih, vitamin itu penting. Mergane yoga kuwi turune kualik. Kok iso turune kualik? Bayangno anggere nyambut gawe bengi nek isuk malah istirahat. Oh, ngono. Mongko vitamin kuwi salah sijine saka sinar matahari. Dede. Paling gampang dede yen iso ya syukur-syukur karo mlayu-mlayu. Medeni ya, pakaryan dadi seniman wayang. Ya nek medeni ora ning gumantung awake dhewe nek njaga awake iki piye. Pomene mungsuhe angin malam. Mbak Ariyanti. Nggih, dalam. Anu nih nembang rujak ulek, rujak jeruk. Duit nggih. Kali sini nggih. Mas Haris tuh sih, Mas Haris. Mas Haris tuh sih. Bisa pulang nggih. Kali Pak Sukar. Pak siapa? Pak Gusret? Nggih, Pak. Oke. Tolong dong. Jenengan ya siap-siap, Mbak. Nggih. Mbak Ariyanti besok siap-siap disambati Pak Gusret. Mergane wis nembung aku barang dalam rangka apa? Arep rabi meneh. Kuwi tuwa-tuwae ora nangis sapa-sapa digawa kok. Wingi anggon digawa biar maksud. Digawa piye maksude? Oh, arep dua Mbak Ariyanti Mas Anggon. Nggih, monggo Mas. Mang bawani sik, Mbak. Nggih, iki jual kali Pak Gusret. Oh, nggih, monggo. Panjenengan rumiyin to, Pak? Di enek sik, Pak. Yoga iki nek tanggapan kedukane luput dan ngene malah apik. Hangat damai. Beduk ndrandang. Ini obat kepayon ning Desa Kalipuru. Kenangkan. Bergas Bonio semua tanggapannya terulas terus tanggapannya terulas kurang ajar Pak kurang ajar sindene iki telulas krunguku tanggapannya terulas sindene telulas dalangnya lebaran 300 untuk kurang ajar Sinten? pasti tolong atus widak kayak putune 300 saya dalam untuk swidak itu simple kaca-kaca nggih leres dapure wong ki dapur masake wong beda-beda wis tahun ngarep bagiannya jadi ya pun kersane desa mriko ajeng nimbali sinten monggo sing penting wayang ngrembaka utawa nek kula ngoten tok simpel
rasa ya. Apa kok kang panjani Weh. sayang Ya sama Saya. Saya. Aku gawe rujak. Sik, Mbak. Pripun? Tak matur karo Pak Gus rek sisan ngomong kelingan. Pripun? Tanggal 29 Juli sambatan nggone Umi ya, Lek ya. Lek Gus rek. Nggih, kersa nggih. Jenengan tak awan, tak dapuk dadi dukun reok. Ya sik. Apa cerai kan Mas? bagus rek ki anti demit aja dadi juga real Ya. Maksudnya Mbak Yanti. Aku gawe rujak bumbune kuwi apa Takon. Mas aku menang sore-sore pada bulan ayo
Sugeng Enjang. Sugeng Enjang. Kok nganggo cek. Terus kowe? Oh, berarti aja nganggo pi. Nak cek nganggo pi ini picek. Nggih. Niki sing nonton ugi tesih kathah, Mas. Alhamdulillah. Nggih, iki do metu seragam ijo-ijo. Niku Sinoman. Nggih. Nggih. Kepareng rawuh Bapak Hansip Pak Limas kita sih wonten mriki. Oh. Niku nggih ijo. Jadi nggih boten saged bedake antara kursi kalih Limas nggih. Ya dasare Mas Bagi iki apa le wayangan iki nuruti karepe anake putrane Mas Bagi si sapa? Yoga Raditya. Oh berarti sing kiwa niku Mas Yoga. Gelem ditetani njaluk wayangan aku. Weh, No. nggih. Golek-golekke dina tibane dina iki. Alhamdulillah sampun kelakon Mas Bagi. Alhamdulillah pun radwe apa istilahnya? Radi janji. Ya. Nggih, wis netepi kewajibane gugur kewajibanipun. Anggenipun netepi kewajiban ingkang putra ingkang sepisan sesuk arep ngomah-omahke ning sesuk. Iki sing bakulipun wis kitahan, wis tetak, uga dados putra sing saleh. Migunani tumraping bangsa tuwin agami. Ugi saged mundi dawuh tinimbalanipun tiyang sepuh kekalihipun. Amin. Nggih. Niki sing mirsani ning YouTube yo jeh kathah Mas. Nggih, niki ugi anu Mas Jati pangapunten sabibaripun libukanmu Pak Tri Agus kok WA kula melih. Pripun? Mas mengke diaturke Mas Bagi kalih Mbak Dewi kula nitip pesen kula boten saged mriku jalaran wonten kebutuhan ingkang sanes. Nggih. Pun kula aturke. Nggih. Ngoten. Ini minangkani pamundutan saking Pak Rohadi Mas. Nggih. Saking Desa Keseneng, Kecamatan Sumawana. Sumawana, kepareng kabeh nyuwun lagu napa wau Mas? Ngersake lagu Seriuning kalih Langgam Gelo. Sing nomor kalih saking Pak Dalang. Nggih, Mbak Novi menika leres. Iya. Nggih. Mbak Novi nggih. Monggo jumeneng Mbak Novi. Monggo Mbak Novi. Ngenjang Mbak. Kowe ora tau turu bengi kok ya. Lah iya. Nggih. Iki yo wayangan, iki budget ora bali to sampeyan. Ora bali. Ora bali ora di omah. Oh, aku kan di omah. Lah iya. Reku nang dalan. Lah iya. Mulai kok ning dalan. Lah piye? Kok sakit. Enggak, pungutan aku Mas. Iku tak rencananya aku duwe omah. Hah? Oh, PO. Nggih. Omah. Apa iki? Oh, bali ning kono aku duwe omah kosong kok nggonano. Tenan. Oh, omah doro. Nggih. Kok nggonano kowe? Nggih. Wonten pamundhut Mbak Novi. Nggih. Ingkang saking Sumawana kala wau napa Mas Dalang kagunipun? Seriuning. Serius. Niki mboten namung lagu Jawa sing apa nganggo origin ku ya diaturke. Sapa wonten pamundhut ingkang klebet kok lumampir WA kula wau. Napa niku? Wis bapak bagi kepareng nyuwun tembang Denok kula live streaming saking mriki nggih siap. Mriki iki ndi? Nggih. Mriki iki ndi? Saking daleme mriku. Nggih. Ya, diaturke Seriuning dulu. Ya. Nggih. Pak Wibowo napa langsung, Pak? Bawa no. Nggih. Monggo sing bawa sinten? Aku iki wayangan ngene seneng kok senetake lagu-lagu halus. Oh nggih. Kula nggih seneng, Mas. Nggih. Kula nggih monggo, Mas. Nggih. Muga-muga Mas Jati paring ana lancar. Paring ana payu laris arep dikaya apa nek jenengan payu nggih kula melu patut. Malu Pak Tria. Lah apa aku ki seneng kok yen ana sing gelem sinau bareng karo aku njur payu ning jaba kuwi seneng aku. Berarti lek jenengan boten paring dawuh nggih kula dawuh mriko-mriko, Mas. Ya. Nggih ngoten niku. Nggih ngece kita tanggal 15 kula nggih ndereke jenengan. Ora sida. Lho. Oke. Heeh. Lah dia tak goleke tangan. Aku tuh masih tantak semayane kok tanggal 15 langsung kelas. 15 Juni ya. Cek Juni kok, Pak. Oke Juni. Ah. Nggih.
Mugi-mugi mangke nyusul malih wonten malih. Amin. Nggih, nek boten kedisikan Pak Dalang Kasito lho niku. Saya kasih tahu sama. Lho, jenenge boten ngerti. Kancane Pak Slamet gosak niki. Oh, ya ora apa-apa. Nggih. Kas, arep ngersake sapa monggo. Nggih. Monggo dipun bawani sinten menika Mas Tekan kula. Mas Murdianto niki badhe dono swanten. Murdianto. Nggih. Nggih. Ayo Mur. Saking Tembalang, monggo diaturi bawa Mas. Lho aku kula Murdianto napa anu. Nek ngono Bagong, bawa Murdianto. Lho tak raup dhisik to. Aja. Oh nggih. Wah, wingi melu kakangku Solo sen jenengke. Wah nggih niku. Wayang kulit niku saking pundi? Jawa Tengah. Wayang golek saking pundi? Kayu. Ucap bareng kuwi. Wah, langsung dijawab aku. Aku terus betul lah. Betul aku bener. Ana dagelan yang ngono lho Mas. Apa? Heeh, sebabnya apa ora ndek untu, ora ndek untu. Ngono ae nganu sebabnya ora ndek kuping ngono. Aku dene panci kan ndek kuping malah jamur. Waduh. Pucet meneh aku bola-bali tekan kono mau dipucepi. Nggih. Sepinten Mak Tono? Sinebut pahlawan putri. Dasare yo. Kowe guyu Ya MC guyu apa kowe iki? Ora apa-apa. Apa iki? Wah, Bareng. Kesel baku. Nak cara yoga lek mrene mempeng. Mendino ki pas pamflet aku yoga mempeng. Mempeng. yo gawe wong ya kurang ajar lho, Bang. Pripun? Nek job ngono kae sehat. Nggih. Udah ngerti ngene iki rekor-rekor kerian no. Walah wis alasan wae. Berarti kan munggah Bang joget, Bang. Oh iya, bar iki. Tapi ketara omongan mangan engko bar iki sehat. Berarti sehat. Nggih. Alhamdulillah. Engko bar iki ngadeg. Hah? Bar iki ngadeg. Lho apa? Yo nembang iki lho. Ya. Srihun ning mustika tuban. Cengkoke. Ayo, sing ngomong. Cengkoke nganu. Kita metu trawas cengkok ngono rada menggok-menggok dalane. Mentu nganu iki kali putih. Putra Kanjeng Suralawe. Gendi Pak Nobi. Matuk meneh. Nah iki piye ora ngono kok. Hah? Duk prangkung bojone tangga. Iki Pak Sukron ya tesih mirsani. Sinten? Pak Sukron. Oh, syukur aku berita. Iya. Wah. Ya kowe bar gawe ngono ya sesuk delon kowe. Oh, lu Kok bagongmu rasah dianu to Mas? mboten pangapunten iki kesleo mboten gawe. Kesleo dawa men. Keserimpet masuk angin niku radaan dinding. Indo, Bapak. Ya. Bepila wirat maya. Panwurung Sri Guning Ayo. gugur. Woi, Dadi kusumane. ya. Lu kok jono aku meneng bae kok jono. Lu kok cedak ngono jarake sekilan cedak. Meraimu ngedane. Lu kok naik. Oh. Jaga-jaga. Ini tak madhep rono lho aku. Dadi aku wedi re Mas Jati. Kok wedi iki Oh, setan Bang. tapi aku kok mau. Mas Bagong. Lho ayo. Hati-hati ceputak. Lah ya aku kepingin ki ngono kuwi ya. Aku ki sewik dhewe iki sama iki sepanggung karo iki ya Mas.
Oh, mau pergi karo iki to ya? Nggih. Biar aku pergi dia ra. Ora. Oh, samuan. Ora dir wong aku ora sangu mercon kok. Sangu mercon iki. Ya rata-rata. Iki ndak ramu-ramu. Lho, aku lupa. Dadi kusumane. Bangsa buka celuk apa buka Celuk no. Celuk. Jeh, apa buka katuk monggo. Yo. Ono kaya rengkong buyut buka ketok. Sihune mesti kokoh.
pamundutan malih nih Mas. Ini rada gayeng iki. Saking Pak Ari. Wah, nyuwun Lestari. Wah, nggih. Sinten menika kang pareng Sing durung Mbak sapa? oh durung sedaya niki. Ya monggo. Mbak anu, Mbak sapa iki? Hapsari sapa jenenge? Risa Hapsari. Soles. Wong soleh. Yo, wis mati oji, Mas. Ya aku rumah sakit kok kaya Pak Sas ya ngono. Waduh. Ono banjune ngene iki wah ben Pak Sas aku. Jenengan ora sah, jenengan ses. Ngene. Yo Mas, kembali Mas. Padha makane bareng. Oh iya, sugeng enjang ya. Karo dalu. Jadi wis maem to. Hah? Wis maem. Wis maem. Heeh. Iya. Kok Sugeng enjang Pak Petro. Pengenjang, Mbak. Nggih. Jen iki berarti Mbak boten kondur mriku. Nggih, mboten ten mriki. Ya Allah. Turu ndi kamu? Turu sak dalan-dalan to. Ah, kowe ora ketemu wong. Jen. Just Iya. penting jaga kesehatan. Jaga kesehatan. Kula mbeto vitamin kathah ya. Vitamin apa kuwi? Vitamin tenan. Ya aku njaluk siji ya. Mah dagelan ngundang kok mosok vitamin duwe. Ya wis nganu tuku tumbas. Mbak iki Aja. dari Terayu nyimak Singaraja. Napa Singaraja? Diwale dari Raja Singa. Napa to niku mboten Penyakit. Oh alah. Vitaminmu ngono. Semarang Kelombokan hadir. Oh, siap. Wis Wah, dina iki. kathah nggih Mas Simo, sing nggih. kenali. Simo iki sak keluargane Umi iki. Mas. Singa ndelok iki lho. Sing Singa ndelok ngono. Simo to. Karo singa. Surakarta, nggih matur nuwun. Surakarta nggih bener Oh, Surakarta. Nggih. Karangannya hadir mboten niku? Hadir. Oh, Karangannya kono. Weh, karangane Solo wetan Solo. Masa boten to. Kabupaten Karanganyar ora desane. Niki mangani bagyo. Ini Pak Bagi nggih. Bagianto ora bagio. Bagianto. Jenenge Bagianto. Oh, Pak Bagianto. Nggih. Lagi ngerti aku. Are Mbak Dewi Nggih. Anjani. Nggih, mugi-mugi sinten mau Yoga. yoga. Dibagi di Yoga Radityo. Yoga Raditya. Ditungake Mbak. Nggih. Itu dongane perawan iki kan lho manjur lho biasane Mas. Ngono. Kok ngece to? Tenan murah. Oh, perlu dibuktikan. Heh? Piye? Carane mbutake tawan ya ora piye? Piye carane? Mbutake tawan ya ora piye? Oh, anu. Piye ayo. halah kayak kuwi lho. Kayak ember kayak banyu. Terus Apa ambil banyu Mas? terus Terus nek apa nek wedok iki dicemplungke anune mak nduk, ngene becek perawan. Oh, no. Ah wis ngono. lho nek ndruk iki malah perawan. Lho Lah nek wis ora perawan piye? mak bos ngono. Oh, nek aku ora ngono, Mas. Piye? Carane bedake tawan mbek ora carane ora ngono. Piye? Dijajan. Median. Dijajal apa nih? Suarane. Pikirane jenengane lho. Wah, aku lak yo ngomong kok. Iki didongakne. Dongake. Oke, mugi-mugi anggone sing tetak niku diketok nggih. Gunting kok. Digunting beda to. Dirasret. Mugi-mugi sehat terus. Amin. Menjadi seseorang yang apa ya Mas? Berguna bagi nusa bangsa agama. Kayak abot. khususnya pada kaum wanita. Oh. Bisa dipergunakan sebaik-baiknya. Nggih. Tidak disalahgunakan. Seperti itu. Dijaga. Ora diajar-ajar turun Namanya di dalan. Bali. Apa nih? Biar lu. Apa nih? Ini kelakuannya. Tapi kowe kan turun dalan mau jadi Oh, tuh. iya. Turun dalan. Sanggono-ngono Mas.
nyanyi. Penyanyi. Lestari Handayani. Katin berarti. Katin Lestari Handayani.